Walah dalah. Tak kira Raden Werkudara lah kok ana satriya kantret ngeyayet bringose ngulur geni tumpangke kuping kiwa tengen. Mripate mandeng karo aku tanpa kedhep. Dedeg piadeke ora swira. Gus, kowe sapa? Takon karo aku Senopati Ndarawati. Satring garep Burdi Raden Setyaki. Raden Setyaki, yo dasar para nyata. Sing mburi sapa? Oh, lek no mripatmu gatekno gobokmu. Ora tanpa rupa patih aku le. Wah, patih ya. Patih Mandura. Patih Pragoto. Wah, Patih Pragoto dasar kepara nyata. Kok cengengesan cengelmu. Iki pancen Siriwati lelahi Ginawa mati, sane mati yen iso mari entuk tekaning pati. Kuali. Syukur watuk, syukur dengkulmu melocot. Guyu watuk dilokke. Kakang Pragoto, wonten dawuh Raden. Sing sabar tak cai rembugan sing apik-apik. Mbok menawa Prabu Amsa kena tindak saruna aris supaya bali ning Batasari Mbak. Nek mboten kamplengi mawon. Pun mboten sawerna-werna. Wah. Ono apa Kakang Pragoto? Saweran kok rambutan. Ditandur. Malah werna-werna. Amsa ana marang didhawuhi dening Sinuhun Prabu Baladewa. Kinen methuke karo kowe. Wigatine kowe takon bali. Lho. Bali piye? Ora sah dadak kowe ngame-ame pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Ya, kowe bali ya pengen awet uripmu. Tekan tuwa nyawang anak putu ora sah dadak tok bacutke nek kok bacutke cekak umurmu modar kowe. Wah, ladalah. Lah kok kaya ngono sumbare wong Ngamarta. Apa dikira aku ratu sing jireh getih wedi mati. Setyaki ana barat. Wis dadi niatku tinimbane aku bali ning negaraku aku diwirang-wirangke karo para kawula. Angur boyo aku tekaning pati ana ing Praja Ngamarta. Tak ikhlaske. Waton kasembatan boyong pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Pisan meneh kowe tak iman. Ya aja nganti pisan-pisan bacut. Sawangen para wadyabala Ngamarta segelar sepapan. Yen ming gawe patine Ratu Batasari Mbak tak kira ora jam-jaman telung kedheping netra tak kira bakal tekaning pati. Nanging aku isih ngiman karo kowe bali kowe Mandura. Tinimbangane kowe bali mung kaliaran. Setyaki ana barat. Ora rasa dadak ngiman karo aku. Aku wis mbedah negara Banda Ratu Mboyong Putri pirang-pirang. Yen ming tok eleki kaya ngono aku ora bakal mundur. Ora bakal gigrek kuruku salombo. Ayo. Ratu Ngamarta ora gelem menehake pustaka Jamus Lima Sada bedah negara Ngamarta cangkeme. Kandhani ngeyel malah bengok-bengok. Konangan Patih Mandura dupak raimu modar. Ratu kaya beruk ngono. Cerewete ra jamak. Iki yo ngono omong kok betahe ra jamak-jamak. Ora meniren apa piye? Jam 1 kok ora perang-perang. Kowe ngenteni nganti jendung. Rembugan. Ayo tangi regane Kanjeng. Ora tangi tak sampurnake kowe Prabu Amsa. Setyaki wonten timbalan. Pragoto. Oh, wonten rasa guyu. Nggih. Wonten dawuh. Oh, guyu ajar. Nggih. Kanan kene kok cengengesan. Ha iki lha niku bacot seneng guyu. Guyu kok ora entuk. Meneng. Nggih. Setyaki wonten dawuh. Kowe sing tak timbali lho iki. Apa mundur? Dados ning kawuningan. Nyatanipun kula kadhawan supados ngunduraken Prabu Amsa. Ya. Nanging jebul kula nuwun sewu Prabu. Prabu Amsa digdaya sekti kalintang jayaning perang. Lho. Senopati Ndarawati Setyaki kok karo Prabu Amsa. Wong tlatah sabrang nek cara aku isin.
Estripun inggih mekaten hanyatanipun kula kawon. Sebabe kowe kalah. Prabu Amsa rusuh tandangipun. Rusuh perkarane apa? Piyambakipun nyokot jangga kula. Pantes kula mboten eling tumripun getak kuntal dawuh ngajaripun kula Prabu Mandura. Nggih, kula nggih dicokot. Cokot karepmu ora karepmu. Nggih mpun, nggih mpun. Wis kalah terus. Kula nggih dicokot nggih panas awak kula. Tumula dipun getak kula kuntal ngajaripun Sinuhun Prabu Mandura. Iblis lan apa meneh jajalan ngrasani karo Nata Mandura bakal blengket Nata Mandura Prabu Baladewa. Setyaki Pragoto minggiro tak takare kekuataning Prabu Amsayo. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa rekane asipan. Gatir kopomu iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Amsa kowe ora gelem bali tinju akhirat nyawamu malah. Prayoli binatang menungso ora tatanan. Perangmu rusuh. Perangmu kowe nganggo nyokot barang. Kowe ngerti ora iki ning tanah Jawa. Iki ning tanah Jawa perang nganggo tatanan. Ora sapenamu dhewe. Ora rumasamu perang ning negaramu. Nyokot Setyaki kowe. Sapa iki? Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe dikongkon Jara Sandhaya. Kon blengket negara telu Ngamarta Ndarawati Mandura ya. Iya apa ora? Ora sadadako pawadan negaramu ketaman pegeblok. Kowe nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Janjane aku wis ngerti yen to anu bakal blengket negara Ngamarta Ndarawati Mandura. Dasar kepara nyata. Nah, ngaku ngono kuwi malah bagus. Ayo saiki iki Nata Mandura. Gage Mandura blengketen. Mandura bedan. Ratu Mandura ora mung kowe. Ning Nalendra Ndarawati, Nalendra Ngamarta bakal tak bonto tare tak krincung sikile, lebokke pakunjaran. Piye? Muni piye kowe? Muni piye cangkemmu, muni piye cangkemmu? Iki muni piye iki muni piye? Negaramu bakal tak blengket. Mandura Ndarawati, Ngamarta bakal tak bonto tangane, tak krincung sikile, lebokke pakunjaran. Wah, gugu karepe dhewe kemewat kono gem jimat. Kowe wae ndados siapang. Kowe ngrasani Nata Mandura bakal tak bonto. Wareng bedan negara Mandura pengen tinju akhirat nyawamu kan. Wah. Ayo, Kangge. Mungsu Nata Mandura Joko Tanggungan ayo ge. Ngantemo. Ah, bagus. Kurang seklibu gruwa, kurang gawan bedatya. Sautung ngarep sekliburi. Ora nglakon mati kene Pulanja derajat apa diampun. Wah. Jalanan diapure kaya ngene karwani karo Baladewa wis tanggo menang apa? Karwani karo Baladewa wis tanggo menang apa? Sing ngodaya piandel apa keketak ngaku? Ayo, aja ketanggungan. Yen pancen ku arep nyinakke karo Prabu Ansa Sirnakna. Piye? Sirnakna, iki apa iki? Iki apa? Iki Kyai Alugoro pamunahing Satu Sekti negara Mandura. Iki tamake Gunung Jubruk segara Asat. Iki wis tau Tati Kramas raja diapure kaya kowe iki 40.000 cacahe. Modar kabeh. Mungsuh Baladewa. Ayo kaki tamakno tinju akhirat nyawamu kowe. Mongso iso nglawat. Ratu kaya manuk guwek. Arep blengket negara Mandura. Jeleh urip kowe. Mangsane. Pangan kuwi. Kocap kacarita nalika semanten. Njer babah, depan iki lemah, tutuk ngorok kaya kawah. Sang Prabu Amsa kenging Kyai Alugoro. Sirna Margalayu. Mlajar iki Ratu Gog sigra matur kelawan Kang Rayi Prabu Dimbaka. Lumajar saking katebian. Sigra nglumpati kuwandaning Sang Prabu Amsa kaliyaning jagat gawening para dewa gregah kaya wungu saka nendra. Kakang Amsa. Ayo Prabu Baladewa Jamukare.
ora nganggo nantang ngantem Baladewa saka mburi. Menungso ora tatanan modar kowe nusul kakangmu. Rupane padha. Antil kaya lu goro modar. Aduh kesandung. Datan beda kalahan Kang Raka. Prabu Dimbaka Sirna Margalayu. Sigra linumpatan kalawan Kang Raka Prabu Angsa. Nalika semanten gawaning para dewa kalawaning jagat gregah kaya wungu saka nendra. Yayi Dimbaka tangi aja kaya bocah cilik. Wah! Ayo amuk. Weh! Ayo endi wong ngalarno? Perkudara. Apa? Jroning masewakan mau kowe ngrasani apa karo Koko Prabu Mandura? Ratu licik. Licike sing nantang Hamsa aku ning sing muring-muring Baladewa. Sawangen Koko Prabu saiki perang karo Hamsa, karo Dimbaka, ratu loro, raga loro nyawa siji. Iya. Kongkonane Jara Sandha. Iya. Kowe arep males ora? Males ngopo? Males wirangmu kowe nantang Hamsa sing nesu Koko Prabu Mandura terus sing temandang Koko Prabu Mandura. Tegese Koko Prabu rak ngrebut mungsuhmu to? Iya. Galuh kae Koko Prabu saiki kebingungan. Bingung piye? Tembungmu sing apik. Karepku kuwi bingung penggaling Koko Prabu Mandura. Iya. Merga Hamsa dipateni dilumpati Dimbaka, Hamsa urip meneh. Dimbaka dipateni dilumpati Hamsa, Hamsane urip meneh. Koko Prabu kae pancen sekti digdaya, ning nek tumandang ki nggunakake akal, ora nggunakake akal. Wong mateni ratu kae ki jane gampang. Upama loro dipateni bareng kae wis ora bakal iso urip meneh. Ning Koko Prabu ora iso menggali tekan semono. Merga wis kesurung rasa mubal babaring kanepson wekasan akal budine ilang. Yo. Terus kowe maju. Ratu loro ae dunen kumba sirahe nganti pecah kabeh. Engko rak mati kabeh. Ngurek Baladewa nesu. Kowe omongo yen Baladewa ya lancang. Kok ngrebut mungsuhe Werkudara. Engko nek wonge ngeyel. Kowe wedi kok? Ora. Tandangi to. Tenan. Iki ngopo lho Werkudara kok tenan? Mergane kowe adine. Nek kowe wis ngentukke tak tandangi tenan. Ya aja, iki mau rak mung tembung sembrono to. Nek kira-kira kono nesu mengko tok wangsuli. Aku ora tau omongan akeh. Omong aku ya nganggo kepelan utawa nganggo sikil. Nek nganti aku engko ora eling Baladewa tak dugang utawa tak jotos. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan, diampet. Diampet wong kae nek cerewet ora kena diselani. Mesti muring-muring terus. Nek kowe engko bingung kowe ngundang aku. Kowe iki kerep ngapusi. Ngaku ae. Engko aku wis maju kowe lunga, engko nek geger Baladewa karo Werkudara, kowe guyu saka Dirgantara ya ora. Ora apa. Kowe iki kulino ngono kuwi. Sagedhagan iki ora wis, ora aku tak neng kene ora lunga-lunga. Janji lunga ketemu ak candha tak banting. Iya bantingan ora pecah kok tok banting. Bantingan. Yen pancen kowe tanggung jawab ratu lho tak patenane. Nek ana murinane Baladewa aku wegah nanggapi, kowe sing nanggapi. Iya tak tanggapi, pira to nanggap Baladewa? Wah, ora sembrono iki rembugan tenanan. Lho, lah iya aku ya rembugan tenanan kok. Nembing nanggapi Koko Prabu Mandura kowe pira? Tak tanggapane. Wah, mikir trajange dhewe. Kedian iwak dhuwurku to, Mas.
edan iki Raden Werkudara. Waduh aku dicandak tangan kiwa. Aku dicekel tangan tengen. Wah. Ratu mulang sarak. Kandhane ora gugu. Ora gelem bali dijung akhirat nyawamu. Aduh, Raden kula nyuwun mapunten Raden. Kula nyuwun mapunten. Waduh. Waduh. Mati to iki. Lho kok mati ki? Monggo aku ora mateni. Lah kok dadi? Wah, tenan ora menungso iblis. Kowe kok ngrebut musuhe Baladewa? Werkudara. Werkudara. Anggepmu apa? Sing ngakon sapa? Sing dawuh sapa? Ngerti Hamsa karo Dibaka iki musuhku. Kowe musuhku sing arep blengket negara Mandura, sing arep bedah negara Mandura. Lah kok tak pateni, kowe ngino karo aku, kowe ngecek karo aku ya. Mbok kira Baladewa kalah karo Hamsa karo Dibaka. Kowe nyias karo Baladewa. Kowe ngecek dipresani bae akeh, semene akeh wong sak negara Ngamarta nonton kabeh nggonku perang. Dikira Baladewa kalah karo Hamsa karo Dibaka. Kok nimbang ana ing peperangan. Kok nrabung ana ing peperangan. Ngopo? Kowe iki tak jak omongan. Wis ngerti. Saiki aku tak takon karo kowe sing kon sapa? Sing mateni Hamsa Dibaka sapa? Kowe ngecek karo aku. Kowe mben jaman iso perang tak latih perang. Kowe tak wenehi pengerten bab ngelmu perang. Bareng gedhe kowe digdaya kowe ampuh. Kowe ngrebut mungsuhe Baladewa. Kowe ngino karo Baladewa. Kowe ngecek karo Baladewa. Werkudara, aku iki omongan karo kowe. Yo. Rungono. Gah. Wah. Aduh, iki ngapa iki? Ih, kowe. Ana ratu lungguh kok dibopong bae. Kakangku nesu. Kakangku sapa? Iwan. Iwan sapa? Baladewa. Kaya pelajaran SD wae. Iwan nesu sik nrenggalangi budi to. Wah, unek-unek aku entek-entekan. Ngeyel. Aku wis wegah kok peksa. Werkudara. Werkudara. Hai. Bengak-bengok. Anggepmu apa? Hamsa Dibaka ki musuhku. Ha iki sing gawe tuk sembring perkara sing kowe. Ya ta? Iya. Kowe mesti. Ayo. Ora sangguyu. Kowe sing aja-aja Werkudara, ya. Iya, aku apal aku. Kok Prabu menika ngendika menapa? Wis ora dadak kowe kumbras dadak kowe selak. Kowe sing dadi tuk sumring perkara, kowe kongonan Werkudara, ta? Iya ta? Ayo. Iya ta? Kowe ketok kowe gligaping paning almu kowe kedap-kedap ngono ki anggap aku ora ngerti kowe piye? Terus saiki aku tak takon karo kowe. Inggih. Kowe dawuh Werkudara ngono kuwi apik kok. Lho, sae kemawon. Apik miturut kowe dasarmu apa? Kok Prabu kula nuwun sewu. Nek perang ki niku mboten ngangge akal ning nganggo okol. Lho, tegese ming waton sentosa, waton rasa, waton ngamuk ning nuwun sewu. Mriki mboten diagem. Molo dasmu kuwi. Karo kakane kok molok-molokke. Iya to, akal mboten diagem. Tegese piye? Kok Prabu menika namung ngginakaken okol, wong kekuatan menika iso suda. Tegese mangkene panjenengan menika
kentekan kasantosan terus suda karosane bakale kalah. Ngono nek wong perang menika hitungane werna loro, nggunakake akal ya nggunakake akal. Nesu menika kenging, duka menika kenging, ning nganggo petungan. Ora kok duka terus muni-muni ngajar wong sapenake dhewe. Lah mriku le temandang sareh nganggo akal, mula panjenengan keseser. Aku ora rumangsa keseser. Ning nyatanipun mangke sekedhap malih panjenengan niku badhe kawon. Wong panjenengan ora iso metung. Hamsa mati dilumpati Dimbaka mati, urip. Dimbaka mati dilumpati Hamsane urip. Mriku nek wong pinter rak wis ana hitungane to. Hitungane piye? Lah nyawa siji raga loro, tegesipun ratu kala wau kedah mati bareng. Oh iya. Wah, aku dadi ora mikir tekan semono to. Lah wong panjenengan niku ora nggunakake akal to. Mula nek kula candhet, kula matur nuwun sewu, mesti panjenengan duka. Buayi nuturi wong tuwa. Kula ngerti sih watak wantunipun Koko Prabu. Nek kula elingke Buayi ngerti apa? Ngetri wong tuwa iki dulu perkaraku. Mesti ngoten. Ya to Werkudara? Iya. Mula kula kongonan Werkudara kon mateni ratu menika ben ndang rampung. Lho mangke ora iso ngrampungi. Saged. Ning suwe. Iso ngrampungi ning suwe. Lho, sing digoleki ra ngono kuwi to. Rampung ning suwe. Lah menika rak pekareman panjenengan. Ya aku ya beda. Lah apa butuhe ceket-ceket ndang rampung, ndang paripurna, ndang selesai. Lho. Iki omonganmu sak penake Dik. Ndang rampung tegese ngono. Lah iya. Mila menawi kula dawuhan Werkudara menika panjenengan boten kenging duka. Lah ming tanggep Werkudara kuwi wong deksura ing patrap. Ngerti aku rung njaluk tulung wis diwangi. Mergi kula ingkang dawuh. Mesti kowe kok, mesti ki anggere ana kahanan kaya iki mesti kowe. Tok sumbere mesti kowe. Kowe ora pisan ora pindho mirang-mirang aku lho Kresna. Ora pisan ora pindho mirang-mirangke Baladewa. Nuwun pangapunten. Kula mboten niat mirang-mirangaken namung semantena kula namung badhe nggalo perkawis menika pikantuka dalan margi ingkang padhang tumuli paripurna. Sampun. Koko Prabu mboten kenging duka. Oh ngono. Inggih. Ya. Wis nesu. Wis dong apa urung? Ya wis ngerti. Nek wis ngerti aja nesu. Ora pun Kakang ora nesu. Koko Prabu kula nyuwun tulung. Nggih. Arjuna Kadawana supados sowan wonten ngasanipun ingkang rayi. Oh iya, inggih ngestokaken dawuh. Koko Prabu kula mboten niat utusan kan Koko Prabu ning nyuwun tulung. Kongkonan karo njaluk tulung iki beda. Nganggo pikiran ora mingokol. Kowe iki ngopo iki? Sedang mangkat. Janaka kon mrene. Iya. Mangkat. Mangkat rasa karo nesu. Sing nesu ki sapa? Ora ngomong nesu. Wah. Ning jaluki tulung cangkeme cerewet. Cangkemmu kuwi. Isih krungu Werkudara, keseron kowe. Iya. Janaka wonten dawuh. Iki ngopo iku Satrya kok ngombe es teh? Ora oleh. Timbali kakangmu. Nggih staken dawuh Koko Prabu. Sang Arjuna semenya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh niran padha kadang ayataya
Oh, Arjuna wonten paring adhawu. Kaya aturing pun Kakang ngersani Prabu Darma Kusuma yen to sesaji kurban ganjeling Sandrajaya wis entuk inggih. Nalindra Giri Bajra Prabu Jarasandha. Mula kang sangka kuwi ya yo digelak lakune prapting negara ing Giri Bajra nanging panjaluking pun Kakang ora kudara apa dene Janaka ora kena pisah kalawan pun Kakang merga Giri Bajra kuwi negara ingkang gawat keliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Ora kok perkara gawating negara, nanging negara Giri Bajra kuwi diwenehi sandi-sandi ingkang neniwasi mekaten. Mula yen to mangkate ana Giri Bajra iki engko ijen-ijen, mesti bakal ana kurban. Nanging yen to bebarengan kalawan pun Kakang luwih prayitna luwih ngati-ati. Yo wis to dawuh Kresna kakangku. Arjuna wonten paring adhawu. Aja lali ngampirana apa ana kawan. Kakang Semar Nalagaring Petruk Bagong kantinen marang Giri Bajra sabab arep dikaya ngapa kae pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Prasta Dapaduka kula nyuwun pamit. Ayo Werkudara. Ya tak dherekke Kresna kakangku.